Halaman remaja. Ira-iraan Kijo lan bekal. Anggitanipun Syafi Rila S. Magfuroh. Silakan dikerjakan latihan soal halaman 78. Dawuhe Pak Amru saka meja guru. Aku unjal ambekan landung. Durung bisa ngatasi wabah kelaparan, malah ditambahi kongkon garap latihan soal. Gek pandom jam rumangsaku mutere rindik banget. Nur, melu sedhela yuk. Nur dak senggol sikute. Nyang endi? Sumaure tanpa noleh. Pos Satpam njupuk bekal. Krungu kandaku, Nur ketok antusias. Oleh nulis gage dirampungi. Jebul dheweke uga ngempet pengen menyang toilet. Nanging wurung merga sungkan. Wusana aku lan Nur nyuwun palilah Pak Amru menyang pekiwan. Mengko sak rampunge Nur bebuang lagi dak ajak melipir taman. Njupuk bekal ana pos Satpam, mumpung durung rame bocah, ndak uyel-uyelan. Lak ora ngapusi to, mung wae wasu melang yen bloko arep njupuk bekal. Senadyan bel ngaso kurang seprapat jam, nanging Pak Amru terkenal disiplin. Cilaka yen dikira menggok kantin. Kemayu, bekal dadak diterake. Biasane wis kok cangking dhewe. Celuluke Nur. Iya, mumpung Mas Karis ning omah kan lumayan. Aku bisa budal luwih esuk murih ora biayaan nguber jam. Sauranku sinambi njupuk tas bekal ana rak Satpam. Dak buka sithik tas bekalku sing krasa luwih abot. Jebul ana tambahan jus. Peh, Mas Karis jan ora romantis. Karepe peduli, nanging kok yo lali yen aku ora seneng. Kanggo kowe wae, Nur. Esemku ngelungake jus melon sak sedotane. Asik, nuwun ya kan. Begjane isih teka koridor ngarep kelas, bel ngaso wis keprungu santer. Sakala aku lan Nur age-age ndelik ing suwalike wit ketapang nganti sak mungkure Pak Amru menyang ruang guru. Teka kelas, aku wis ora sronto meneh sakwise buka bekal isine mangut lele tomat ijo. Jian mantep kae. Segane dicetak cepuk rapi. Ora salah, Mas Karis yen kuliah njupuk jurusan seni. Apa-apa ning ngarepe dadi tumata, dadi nambah nafsu makanku. Hehehe. Lagi enak-enak mangan, HP keder bola-bali, sajak ana sing nyolowadi. Mas Karis telpon. Ah, ngopo sih? Ra penting. Dak deleng WhatsApp anyar mlebu sing gawe aku sakala keselak. Lele mangut sing dak pangan sak buntute nyantol telak. Mas Karis isih arep ngeterake bekal. Kowe ngopo kan? Kalem wae, ngombe dhisik. Ujare Nur kaget weruh aku gupuh. Nur, Mas Karis durung ngeterke bekalku. Njur iki bekale sapa? Mripate Nur menteleng ora percaya. Arep ngguyu diempet ora sida. Dheweke noleh marang jus melon sing diseruput kari separo.
Halo Mas Karis, bekalku isen ana sego lele mangut ya. Tukokno ing warunge Mbok Minah mesti ana. Please, karo jus melon ya siji. Mengko ka omah dak ceritani. Aku isih krungu Mas Karis ngrundel muni-muni sadurunge telpone dak pateni. Ora perlu dak ajak, Nur malah pengen melu njupuk bekalku sing asli, karben eruh bekale sapa sing dak entekake kuwi. Kok ana Mas Rehan ketua OSIS, Nur? Aku langsung tumuju gerbang sekolah, nampani tas bekal saka Mas Karis. Karo noto ambekan, aku mlaku nyedaki Mas Rehan sing lagi katon kisruh umek karo HP-ne. Dadaku kumesar. Mas Rehan, iki bekalmu. Dak lungake tas bekal saka tanganku. Kok mok gawa? Pitakone bingung. Kijolan bekal. Woh, dadi kowe sing mangan bekalku. Nanging iki dak ijoli. Isine padha kok karo bekal sing wis dak pangan. Maaf ya Mas Rai, aku pancen salah. Lah bekal ya madan-madani. Wangsulanku tumungkul. Mengko jam ke-10 balekake kotak bekalku nyang kelasku. Ucape Rehan karo nglungani ngono wae. Saka lagiane sajake gosip Mas Rehan ngeser kowe kuwi bener deh kan? Durung tuntas mikir strategi ngempet isin balekne bekal sing kijolan, Nur malah ngelingake gosip anyar. Apa iki sing diarani dalane Gusti nyedhakake marang pebujaning ati?